Lifebuoy minangka merek sabun saka Unilever. Lifebuoy wiwitane lan kanggo umume sejarahe sabun karbol sing ngemot fenol. Sabun sing saiki diproduksi ing merek Lifebuoy ora ngandhut fenol. Saiki ana akeh varian Lifebuoy. Lifebuoy juga merek sampo ing Indonesia lan Vietnam. Mengkene keuntungane sabun Lifebuoy yaiku ngresiki kulit kanthi lembut, jaga kesehatan kulit, lan ngilangi kuman sing bisa nyembahke 10 jenis infeksi kulit. Ing kene aku bakal ngepromosikno produk sabun Lifebuoy. Sapa sih ing kene sing ora ngerti sabun iki? Mesti akeh sing ngerti, Kak. Sabun Lifebuoy dagekake tangan kita resik lan bebas saka kuman. Kabeh bakteri ing awak kita bakal ilang. Amarga sabun Lifebuoy ngandung zat sing duweni fungsi emas. Sabun Lifebuoy minangka sabun paling apik nomor 1 ing donya. Mula tuku sabun Lifebuoy lan busak bakteri sing nempel ing awak. Lambune enak soro ya, krasa soro, seger.